kuwi. Awak dhewe sementing Aku lak ngene iki akhire dadine ngelu dasku. Panas. Aku njaluk tulung. ngene iki lho awakmu senengane nek di seneni langsung panas sik tak teleponno rawat. Aku lak diseneni karo keluargaku, aku gak kuat utekku. Halo, Pak. Golekno dokter. Halo. Aku rumba-rumbu kurang-kurang dino. Dokter. Niki kula gadah dulur. Lah niki nembe sakit iki, awake panas. Nggih, nggih. Nganu sakit mriki mangke kula Sherlock. Kula Sherlock teng mriki nggih. Estu niki. Halo. Halo. Kali dokter. Kali Siapa? dokter niki. Halo. Halo. Gudeg no, Tem.